Iki sing gratis lur, sing gratis tapi senengnya padha ae. 1 2 3. Nah, iko sing bayar, iko sing bayar. Iko yang bayar, iko. Iko bayar. Nah, lek tengah-tengah iki gratis iki tengah-tengah iki. Nah, bayar lek kono. Iki tak lah iki gratis iki. Tapi senenge padha, bro, senenge padha, cara menikmati hidup lain-lain. 3. Nah, iko sing bayar, iko sing bayar.